Pamer ing dalem nglakoni keapian. Zaman sakmangke, Bapak Ibu, ora riyak niku angel. Saiki ngaji ngeten iki wis disuting, cekrek, upload, "Alhamdulillah bro, ngaji bro, ngaji." Wis, mbuh pamer mbuh syiar bedane tipis. Hanya sehelai rambut bedane. Ana cah wedok lagi ning masjid, salat taraweh, rukuan, cekrek, upload TikTok. Sehelai rambut bedanya antara syiar dengan riak. Tapi maksudnya ngeten, wong sing pencitraan utawa riak niku jakjakane apik angel, kon nglakoni apik angel. Keranten napa? Tujuane mboten ikhlas krana Gusti. Ngeten logikane riak nih, logikane ikhlas ngeten. Dadi riak niku lawan saka ikhlas. Bu, sampai nek nglakoni amal krana menungso, pingin dilem wong, pingin diunggul-unggulno wong. Sampai nglakoni apik ning gone wong ping 1000, terus sampean nglakoni elek pisan ning gone wong, kira-kira sing dieling-eling apike apa eleke? Eleke. 1000 keapian ilang kalah karo siji keelekan sing diiling-iling. Pak, umpama Pak sampean nikah 20 tahun, Pak. 20 tahun nikah ya gemati karo bojo, ya gemati karo anak, duit ya mbok kekno terus, apa-apa ya mbok suguhno terus, mbok kekno terus, dadak suatu saat wong lanang kecantol karo warung kopi. Maksudnya WA-an karo sing bakul warung kopi. Dadak konangan bojomu. Pak, bangeten wis duwe anak loro, lah kok dheweanan karo sing bakul warung kopi. Ngoten niku Pak, keapikane sampean 20 tahun karo WA-an pisan karo warung kopi, sing dieling-eling bojomu sing ndi? Kowe roh bojoku, penggaweane iki lho beda warung kopi. Ngono terus, Pak. Sing 20 tahun keapiane ilang. Kuwi nek kula jenengan nglakoni amal krana menungso. Tapi nek jenengan ikhlas krana Allah, Bapak Ibu ngapunten, sampean nglakoni elek ping 100, sampean nglakoni elek ping 1000, nglakoni elek ping 100.000, tapi jenengan tobat. Nglakoni apik ping pisan sing diarani tobat, terus zikir ning Allah, tobat. Kira-kira karo Gusti Allah sing dieling-eling eleke apa apike? Apike. Mulane kecewa kula jenengan nek ngamal krana menungso kecewa. Mulane wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Termasuk bagian pituture Luqman Hakim tenggene putrane, siji kowe aja musyrik ning gone pangeran. Terus kathah pituture Luqman Hakim, di antarane pituture Luqman Hakim inggih punika, "Cung, kowe nek nglakoni apik kudu ikhlas krana Allah, aja wedi dipaidu wong, perkara wong iku senengane maido." Kowe nglakoni elek ya dipaido, nglakoni apik ya dipaido. Mulane padha-padha dipaido, nglakonono apik aja wedi dipaido wong. Dicontohno karo Luqman Al-Hakim. Ayo cung, kowe nek gak percaya, ayo nggawa khimar. Luqman Al-Hakim nggawa khimar setunggal, anake dijak. "Menurut kowe cung, pripun Bapak? Khimar siji iki sing numpaki aku apa sampean?" Nek jere anake, "Lah nek kula tasik nem Bapak, jenengan pun serade sepuh, nggih sing paling pantes niku sing numpaki jenengan. Kula sing nuntun." "Ya wis, bener pendapatmu," dituntun karo anake. Ana wong jagongan dilewati, lah ya wong tuwek ra ngesakno anak. Penak-penakan ning dhuwur khimar, anake dikongkon nuntun. "Lho cung, dipaedu wong cung, kliru. Mudhun cung, gentenan kuwe sing munggah." Akhirnya anak Luqman Al Hakim niki munggah, Luqman Al Hakim niki nuntun khimare, eneng wong jagongan neh, anak kurang ajar." Ora kurang ajar piye, wong tuwek dikongkon nuntun. "Ya wis cung, mudhun, kliru neh cung." "Lah piye Bapak?" "Ayo ditumpaki wong loro." Khimar siji ditumpaki wong loro. Ana wong jagongan liwat ya dipaedo. Lah ya wong ra ngesakno kewane. Wong khimar cilik kok ditumpaki wong loro. "Lah ya kliru neh cung, wis mudhun loro karo." Wong loro nuntun khimar sitok, ngliwati wong tambah, wong kok ora memanfaatkan, ana khimar nganggur dienggo apa kuwi?" Ya iya, timben nganggur ya kliru. "Wis cung, nek ngono khimare ayo digendong wae." Khimare yo bingung, aku kok digendong, jere wong-wong, wong loro tambah nemen. Bapak Ibu, ketika kula jenengan nglakoni keapian, ngenteni pujiane wong ora ngarah iso. Sak apik-apike sampean mesti diiling-iling eleke. Umpama warga Sukorejo ki tak dumi kertas putih siji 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 kabeh karo polpen. Dhuwur dhewe tak tulisi Bu Lurah. Tak kongkon nulis apike siji sampai sak karepmu, eleke siji sak karepmu, kira-kira akeh eleke ta apike ning pikirane sampean? Wiling nek elek niku wiling, nek apik rapate iling. Mulane wong riya pamer niku angel jajakane apik. Satu hadis dari Rasulullah, asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamah man yuriyan nasa anna fihi khairan wala khaira fihi, rawahu ad-Dailami. Manusia yang paling berat siksanya besok di hari kiamat, Bapak Ibu, yaitu orang yang dianggap baik oleh manusia, orang yang dilihat baik oleh manusia, tapi sebenarnya kebaikan itu tidak ada dalam dirinya. Ana wong dianggap ahli tahajud, ternyata dia bukan ahli tahajud. Ana wong dianggap apik, padahal dia bukan orang baik. Orang seperti inilah orang yang besok di hari kiamat siksanya sangat pedih. Allahumma shalli ala Muhammad. Yaiku wong sing riya. Wal i'jabu birra'yi. Gawokno kelawan pendapate. Ora gelem musyawarah. Apa-apa njaluk menange dhewe. Wong ngene iki jajakane apik angel. Pak Yai, Bu Lurah, nek eneng wong model ngene iki tinggal, nek keri tinggal, nek ngalang-alangi terak nganggo ilmune sepur wae. Wong ngejibno wong al i'jab birra'yi, pokoke kudu pendapatku, nek gak aku gak. Kula nek ngadepi tiyang model ngeten iki kula nganggo ilmune sepur. Napa ilmune sepur? Nek keri ditinggal, nek ngalang-alangi terak. Wong ngono iki jakane apik angel, ora kenek dijak musyawarah. Mulane wasyawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apa-apa ki musyawarah ana sing apik, sing rukun. Mana yang terbaik serahkan kepada Allah. Bapak Ibu, ingkang terakhir kula kepingin matur satu riwayat hadis. Kula kepingin tanglet dateng panjenengan sedaya. Umat yang disebut Rasulullah yang paling dicintai Rasulullah itu umat siapa? Apakah Abu Bakar pernah paling dicintai sebagai umat? Mboten. Apakah Sayyidina Umar pernah disebut sebagai umat yang paling dicintai? Mboten. Tapi umat yang paling dicintai Rasulullah adalah umat akhir zaman yang dimana umat itu tidak pernah melihat wajah Rasulullah, tidak pernah melihat perilaku Rasulullah, hanya mendengar cerita tentang Rasulullah, beriman dan melakukan perintahnya Rasulullah. Umat itulah umat yang dicintai Rasulullah. Allahumma, berarti umat sinten sak mangke niki? Kula jenengan niku mboten nate ngertos Kanjeng Nabi. Mboten nate ngertos perilakune Kanjeng Nabi, wajah, hanya cerita-cerita lewat maulid, lewat barzanji, lewat diba, lewat simtud duror, kita diceritakan perilaku Rasulullah, tapi kita beriman dan mencintai Rasulullah. Tapi Bapak Ibu, Malaikat Jibril pernah turun ke bumi. Ketika neraka itu dikobarkan oleh Allah, Malaikat Jibril turun ke bumi. Para malaikat takut saking besarnya kobaran api yang dikobarkan oleh Allah. Malaikat Jibril turun kepada Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, Allah telah mengobarkan api neraka." Rasulullah bertanya, "Neraka itu apa, wahai Jibril?" Diceritakan oleh malaikat Jibril, neraka itu terjadi, neraka itu terbentuk dari tujuh lapis, ya Rasulullah. Diceritakan tentang siksa-siksa neraka di antara tujuh lapis itu, lapis pertama untuk siapa, Jibril? Lapis yang pertama adalah untuk kaum munafikin. Wong-wong sing ketoke apik tapi asline ora apik, yaiku wong munafik. Sing nomor loro, lapisan yang kedua ini untuk siapa, wahai Jibril? Lapisan yang kedua yaitu untuk orang-orang yang ya'budunal asnam, orang-orang yang menyembah berhala. Lapis yang ketiga disediakan untuk orang yang menyembah matahari. Yang keempat, lapis yang keempat adalah disediakan neraka ini untuk orang-orang yang menyembah nujum, yang menyembah perbintangan dan yang lainnya. Yang kelima untuk orang Yahudi, yang keenam untuk orang Nasrani. Lapis yang ketujuh untuk siapa, wahai Jibril? Malaikat Jibril boten jawab. Ditangleti malih, yang ketujuh ini untuk siapa, wahai Jibril? Malaikat Jibril boten jawab. Ditanya yang ketiga kalinya, Rasulullah bertanya, "Wahai Jibril, lapis yang ketujuh untuk siapa, wahai Jibril?" Jibril mboten jawab. "Kalau kamu tidak mau menjawab, wahai Jibril, jangan lagi turun ke bumi." Malaikat Jibril kemudian menjawab, "Ya Rasulullah, lapis yang ketujuh neraka itu untuk umatmu, ya Rasulullah. Lapis yang ketujuh itu untuk umatmu yang melakukan dosa besar dan sampai mati dia belum bertobat." Ketika itu Rasulullah menjerit. Rasulullah menyebut, "Ummati, ummati, ummati." Seketika Rasulullah bersujud 3 hari 3 malam, Bapak Ibu. Rasulullah sujud dan menyebut, "Ummati, ummati, ummati. Umatku, umatku, umatku." Sehingga 3 hari 3 malam ini Rasulullah hanya keluar dari kamarnya, ngimami sholat jamaah, kembali lagi bersujud. Sayyidah Aisyah tidak berani mengganggu. Wajah Rasulullah pucat. 3 hari 3 malam tidak minum, tidak makan, kurus ini Rasulullah. Memikirkan umatnya yang masuk di neraka ketujuh. Akhirnya suatu saat Abu Bakar ini mengetuk pintu kamar Rasulullah. "Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah." Rasulullah tidak menjawab. Abu Bakar mendengar tangisan Rasulullah, Abu Bakar menangis tapi tidak tahu kenapa, apa yang terjadi dengan Rasulullah. Sampai tiga kali mengucap salam, tidak dijawab, Abu Bakar keluar dan sambil menangis terharu dengan ucapan Rasulullah, "Ummati, ummati," tapi tidak tahu apa yang terjadi terhadap umat Rasulullah. Bertemu dengan Sayyidina Umar bin Khattab, diceritakan, kemudian Umar bin Khattab berusaha untuk mengetuk pintu kamar Rasulullah, mengucapkan salam, Rasulullah tidak menjawab. Ketiga kalinya Rasulullah tidak menjawab, tangisan Umar bin Khattab semakin keras. Pulang bertemu dengan Salman Al-Farisi dan Salman Al-Farisi tahu bahwa ada bau surga di tubuh Sayyidah Fatimah. Ini yang bisa membukakan pintu Rasulullah hanya satu-satu putri beliau, yaitu Sayyidah Fatimah. Akhirnya Fatimah diceritani kali Salman Al-Farisi, kemudian Sayyidah Fatimah mengetuk pintu Rasulullah. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Rasulullah mendengar putri tercintanya ini uluk salam. Rasulullah bangun dan menjawab salamnya, membuka pintu dan memeluk Sayyidah Fatimah. "Apa yang terjadi terhadapmu, ya Rasulullah, sampai badanmu kurus, sampai wajahmu pucat?" "Ummati ya Fatimah, ummati, ummati." "Kenapa umatmu?" "Malaikat Jibril memberitahuku bahwa lapis ketujuh dari neraka adalah ditempati umatku yang melakukan dosa besar dan belum bertobat." Dari cerita hadis ini, Bapak Ibu, kula jenengan namung arep-arep mugi-mugi kula jenengan termasuk tiang pilihan sing dipilih Allah, termasuk umat pilihan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang boten dilebetke sing nomor 7 dan mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Al-Fatihah.